Tempene loro. Kak kondang bener. Cek nek keringe. Mine sak tekro. Mangan endang seger ra karo. Duit Pak Japlek, nek mergawe ini dadi daging, Ger. Tenaga tenan iki. Tenaga tenan. Tenaga pencor. Tenaga tenan. Rakit tang sambat. Sing tangane. Meluntung tanganku wis mbok sambate kaya wong kepicis, Ger. Aku ya ben ya. Nah, kesel nggak nyeneni. Aku terlalu payu kurang tak layani sih aku. Ini saya kurang tak bayar. Itu lagi aku tak seperti kita. Sambat. Oh di ini Sambat. Ndak kowe iso prediksi bayem iki ora iso prediksi. Kadang nek murah ya murah. Pegane nduk. saya mengatas nih. Gak marai yo tuku wong ngono ku lho Pak Bakul. Nek kok Mbak Juki yo. Oh Mbak Juki yo wis bengi, wis awan Mbak mbok kon dodol bayem. Yo tawane yo klewak-klewa ngono. Wis awan dek niki tangi jam piro? Jam 12 ya. Dadi wis nggawa akeh iki bengi. Awan iki nek enek wong golek dikelok-kelok. Ambek kerupuk enak-enak lho. Wis engko sedina utuh ya. Yen entuk ide miliaran mangane ngirit, yen nek gak lek damen ya nek. Malik jame satu ku malik tak warai. Ora sombong ger mok dudono. Aku deke. Kan aku nggak YouTube kan aku kumpul tuku apa-apa ger. Meneng ae aku. Tak klumpukno ger aku. YouTube meneng ae. Dari mulai Mbak Arifin wis duwe wong loro. Tuku iki wong loro. Aku gak tuku apa-apa. Terus aku del satu tuku celengan kuwi mau. Tak aku tuku mau. Aku tuku. Yo bekas niki YouTube-an nanti sawah kok. Nah tuku sawah elek walah ndor. Pak Mbulo. Ku sawah tenagane ki enek. Sawah sih yo. Maksudnya enggak. Undak-undaknya ya suwi. Pamane ngedol ya Pak ya. Nah nek tanah pinggir tanah butuh-butuh duit ah. Dadi kei plang ngono ae mbok dinyang pira-pira tetep badhe ya. Ya sawat badine ditanduri kuwi nek iso nanduri nek gak iso nanduri gak perlu ya. Dingonokno wong kandhane ngene Pak Is lho mbok. Apa nanduri ngene Pak Is jagatan. Pak Is dari mulai sawah parinan kula nggih. Ombu. Apa njaluk garapan Pak Iskandar. Dikak iku sasate wong merah dituku Pak Iskandar kabeh kok. Wolah. Lagi gak ora seluk-beluke kene ya. Pak Iskandar ini meninggal bondo ora karuan gitu. Pak Iskandar sapa lek yang mempunyai pabrik ayam. Bos Sendok. Dulu tidak ada orang yang pintar kecuali Pak Iskandar, tapi anaknya gak bisa meneruskan ya. Pinter.
Saiki kan saingane wak putih kan. Tapi kan kuwi bertelur. Ora dijual daging. Tunduk. Adol ndok Pak Iskandar iki bose Pak Arifin dulu yang tempat kerjanya itu loh. Terus kena kecelakaan itu. Wong sugih dijaluki pertanggungjawaban ngurusi bojoku mengkak-mengkok nggih. Nah aku nek berurusan-urusan ngono iki jane yo males. Berurusan wong petinggi-petinggi ngene males nggih. Wis cukup mak ae anu. Sampene gak kepok, gak nyenggol. Gak dipentung, wis bagus. Biarpun orang menghina kita dengan keadaan kita, tak anggap nek aku yo nggih wong tuwek wis padahal pengalamannya wis akeh. Arep goyang. Arep goyang. Mati. Sego telunge wis kenceng. Bayemi rasane enak, Pak. Inuk sang. Apa dhewe lek Bojoku sak ndi kaya. Pak akan sarapan. Kosong lah. Ya syukur Pak. Aku iki penting wong wedok, Pak. Surga nunut, neraka moh. Jadilah suami baik, Pak. Biar menjadi tuntunane cagake wong wedok. Wis aku aman. Aku sampe karo Gusti Allah. Bojone kula lakone apik nggih kula apik, lakone elek aduh. Kula yo melok lara. Sarapan kok Paham? Nah, lakon sing apik Pak yo. Esuk ben anak bojone ben gak katut neraka. Anak-anak putu ben gak katut neraka. Kayak ini. Kerupuk ini. Mak pira? 1003. Niki mulane pemirsa roh aku, Pak. Kok Semarang? Tuku nggone Mbah Yami kono enek tempe, enek sego jagung, enek tahu, enek kerupuk. Dikai ngono ki, Mak, jengpe nek king Semarang jenengan aku lajeng balik Semarang jenengan nyuwun napa walando, Nduk? Wis nduk, kok. Gak njaluk apa-apa. Aku nek iso ya tak temoni ya nek gak iso aku kan nek mata kesel awakku. Nek anake iki nek buat tamu sapa? Pak aku keseli, Pak. Umurku kan ya wis 50 ta, Gir. Wis konten mubeng-mubeng Gir panase rambayani. Aku nek sore iki laran ngono, Gir. Jadi aku tak kalau Rafa. Minaoni Rafa. Mbok piye-piye tak sinaoni nenggo tulisan sing dikeki Mas Arifin kuwi. Dadi aku nek kon bengi kon moni iki terus kanggo Rafa iso apa nang jero. Waktune sing tak ngubeng-ngubengan nggir sam. Esuk ngene iki aku subeng-ubengan iki rong tak ngurus sekolah tak tunggoni. Engko awan sithik ndek niki wis nang kamar. Karo nek turu aku ngono ki turun. Heeh.
Jam larang aku. Aku cek ubeng-ubengan ngantek tekan sore nggen masa wektuku sore cek nemoni ngono ki yo nek gak kebentel yo tak temoni nggen nek kadung kesel. Ya wes. Iya, ini topong penting sih. Dan Mangan duit bayi kok enak ngene ya Allah. Enak tenan. Wah. Bojoku pinter. Nandur bayam iki lho nggih. Ku lho gudang ku lho bek sing nanduri sapa Pak Arifin. Yen iki wis teko ngojek nang wis nyiram atau injek bibir man kowe. Asamnya abot-abote. Dan iki yo bek bar ngene. Oh alah. Cek ngojek bar ngojek ini wis disewelang wis bayam budal ngarit. Nek mloro awake. Pengen duwe dek ngene. Ora pengen duwe. Pengen iki mangan warak ngono ngger, sesuk timbangan enek sing timbangan. Masalah sugih relatif kono Gusti Allah sing kei. Iso tuku-tuku ngono iki, iso tuku-tuku ki ora nyono. Ora sejo ora ngira. Ngantek tanah sing duweni iki kok pengen arep-arep iso ben tanahku gek enek. Gak ada pikiran duit kondi. Budaya kono ditanduri, kan ditanduri. Bendino ngarit iso mangan bendino teko iku lho. Kok ada pikiran sok ben kene dituku yo Mak, tuku kono. Teko iku lho. Iya tuh, itu gaweane ngarit bro. Ngarit ngecek. Gila-gila terus pinggiratan itu. Budaya rak sesuk ki pakane sapi enek ya Pak. Iya, Dedek, awake sehat. beras ora mikir. Beras mijik mak. Lah, ngono neh. Mah sapine mak iso tuku dedek entek. Wonge mbadhok ora. Gak mikir. Penting wong wedok wis metu golek kaya ndaran entuk ngono. Wis seneng ya, gak mikir mare-mare ya. Nek saiki mergo nang yuta meneh iso nglumpuk wis bejane urip nggih tak nggo tuku kono. Siapa yang dicatat di Ngono ki aku yo gak berharap nek kae pengen tuku kono yo ora nggih. Enek duit rezeki yo wis lah dienggo tuku ngono. Nggo masa depane anak-anakku. Ben gak kloro-kloro uripe. Enak sih kayak bondo wong tuwek iki tak kei ular-ulari ngono nduk. Masalah nduk. Masalah akeh karek Gusti Allah kono mbok karek kowe iso nambahi apa ngentekno iki karek kowe lah. Rezeki karek sing gawe urip kono. Iki gak cuma anake kok duwe anak kok dikekno anak. Padahal kok wong tuwek dek eleh ngger mergawe kok mae Mbah Yas ya yo. Kono dituku ben diwehno anak. Anak jobo entek ora wis karek kono. Ngono iki kadang wong tuwek yo ngene, karek adol ndek kae ngger. Karek adol penak. Enek dhuwit nyawuk ngono iki yo sing nom perasaan yo. Orang bisa membahagiakan wong tua wis mergawe kaya ngono. Tanah dikei omah jajal wong tua iki. Lah iki Sriki yo lemah omah. Aku yo lemah omah. Dikusnan yo lemah yo omah. Yo mbah bejo elek bejo apik ki wong tuwek kan wis ngkei ngono ngkei tenger. Lah makku nek ular-ulari awet ora kan karek kowe. Lah nek wong tuwaku ora ndek apa-apa ngger. Tenan aku anak ora ndek belas lho ngger.
Ya sing amah dinggo tanganku ki lah. Remah sengketa. Omahe apa sengketa. Dulur gak menyadari. Kalau tuh malah tinggal wong tua di sengketa. Berarti dulur gak menyadari. Lah ya mengharap pimpin. Hah? Oh dulurku ya jak mengharap kowe iki. Ayo. Sengketa kok. Ketika ndi nak. Iya nek karepku ki yo ngono. Engko lak kenaan kuwi. Oh sing dikek olah ki sing manggon kono lah ki ya tetep perasaan pin. Wong ki tetep duwe rasa, duwe kok cuma awake iki ora iso golek ngono ya wis enake kuwi iki. Iya, kudu seneng, kudu pinter-pinter. Ya karek sing nampak muga-muga ndi rezeki. Ya nggo. Wong ora ngira kok. Awake dhewe iki lho ora duwe rezeki kadang. Nah aku tuwek aku nggawa rezeki ya, kadang wong enek anake sing nggawa rezeki. Ngono. Karena aku meniru perbuatan anakku. Oh, anakku kok gawe ngene. Anakku pinter. Aku terok. Tapi nek anake pinter mboke bogang, tetep bogang. Ora ngarah. Dia tidak akan bisa meniru apa yang dilakukan oleh anak. Gak iso. Aku tapi wong cerdas kok. Mbak aku ngakoni bodoh mah. Masa-masa Aku tuh wong cerdas ngene lah. Cuma keterbatasan mental. Sarapan mur, masa-masa duit bayem mur. Dek bayem. Cina atau sosarapan. Untuk rong dina tak nggo tuku. Ana tuh. Gas. Kasah masak. Tuku sayur 5.000 tapi sedina. Nah, Rasa belanja. tak blojo. Ya. Kowe nek ke bayari kowe iki tak nggo kowe YouTube Pak wis ya. Wis engko lawam kupuk. Iya. Wis taman sitok. Wis sitok engko Pak Japrik sitok. Engko kowe diambek mel-mel loro, dadi loro. Buruh rasa akeh-akeh. Iya. Ngomong. Kok njaluk telekem padha. Tapi ya tetep podo mak ra ketang saiki. Padha. Heeh. Rodok gede aku teleke yo glondeng. Engko mel-mel ambek mel-mel karo kowe. Engko nggo sauk anu Pak Japrik buka. Oh iya. Wis aku wis mantempe loro aku wis ora mangan. Nggih. Wis iki kok gambase dhewe nek kepengin iki nggo sesuk ambek nggo sesuk. Aja dintekno. Lho ya. Iki nggo sesuk karo nggo sesuk 2 dina. Heeh. Wis Lemes-lemes sama gambas. lah wae engko tak tukokno tempe bus 2000 wis. Aja mangan enak-enak mur. Kayane renek mur. Sing delok TV sepi. Lu kok mak Dik? Lu. Ya Allah. Wis ngono kan. Are iki. Sepenting seger waras. Mur, sepenting sehat. Nggih. Apa Mangan lah, apa ae seger. Apa sing digoleki ya? Penting diparingi. Wis tak bayar dulu. Buat bayaran. Lah ini yo dipasangno wifi wong, Pak. Rene. Mbok wong do apik-apik. Iki pasang tok. Penting bulanane sok. Lah. Penting bulanan. Tapi tau ada situasi. Wong aku sing kulene bulanan aku wis tarik emoh. Ora tak nggo wis emoh. Tapi jago cenduk. Mereka ayo bayar ya. Wifi kono, wifi kene iki ada 400 ini enggak. Urung listriknya ada 400 ngarep tok. Mas sampi ya. Seminggu lo 50. Seminggu 100 nggih aku sing ngarep tok. Nah sing mburi iki meh kurang 400, kekayaanku jajal. Listrik tok kaya ngono nggih. Banyu alhamdulillah banyune dhewe nggih. Banyune Gusti Allah, aku ki nang kene ya Allah nggih. Nggon kuwi tempate Gusti Allah. Tenan. Aku iki masih dilindungi Gusti Allah, disayangi Gusti Allah.
Pancen kene ndek kae yo dadi tukaran ya perkara banyu nggih. Perkara banyu. Sungguh Sri ambek dulure gak rukun perkara banyu. Merah kene ki renek wong banyu ya. Tenan. Mae nang ndi nenggonku ambek no sendang. Nang sendang nggih nek larang banyu kelet-kelet nggonku walah. Sempal Dulu sempal. Aku ya tak dandakno nggih ora duwe olah aku dandakno Pak. Tapi nek kadung bungkelen wis Pak rasa dandakno arep boyak petel aku ngono. Wong iki kan yo duwe rasa jengkel, rasa apa ngono. Nek atine gak jengkel yo wis benakno Pak, benakno. Kene nggo turu, kene nggo kompan. Asam nggon kuwi nggon pangan ya Gusti Allah kei ya. Wah, aku bersyukur banget no. Aku cuma nek urip nunggu pilang terus mangan opo aku. Bojoku paling yo nyopir yo sepi nggih. Pamane dodol-dodol hak penghasilane sepiro nggih. Kowe dirandu malah. Utangku akeh. Banyu pam. Heeh, banyune pam nggih utange akeh malah. Apa-apa dhuwit nggih kono iki. Banyu renek nggih. Kene nyirami bayi sama duit. Banyune dhewe. Banyu di pausa. Lah. Wis pokoke tak syukuri nggih uripku. Untung ki aku kok diusikno karo Gusti Allah aku melok bojoku. Nang kono ki yo iso urip ya pancene uripku yo nang kono, tapi ki kehidupane ki kok kene ape nandur-nandur bayam iso nggih. Ape nandur-nandur dong teloke lesu ditanduri didol untuk duit 20.000. Gak wis kena nggo blonjo ya, Pak. Lah nang kono lho nggih sam apa mesti tetep melok wong. Ya pijet kuwi lah nggih. Banyu duit, istri duit. Apa-apa duit. Apa masak gase duit. Lah ya. Ya wis ta, dodol yo ngono Pak. Wis otake pinter dodol nek ora wong wedok sing gak iso apa-apa. Gak yo bongko kaliren. Utange ndendek. Mulane peku minggat. Mbok itu utange akeh. Lah dodol bangkrut ngene enggak? Utang kene, utang kene, Pak kene. Dan juga nang Jakarta burak ya wis. Untuk duit mangan dikei, sandangan dikei. Ngantek ra mulih. Mulih gak apa. Malah anak itu diusungin kono. Kono nggon duit. Nang desa renek duwike. Bongko kali rene. Nah ora tegar sawah. Wong bilangi wong di sawah ya arang. Ana di sawah wis kondyang sugih wong merah, wong sugih wong randu blatung. Kondang kuwi. Isine ya mok dagang, becak, ngono ki nggih kehidupane. Perhutani iki ra saiki pake perhutani saiki ya bangkrut kok nggih. Lha jatin tek kok. Perhutani wis reneng kayu, kayune sapa? Sing digraji kayune sapa? Entek kayune wisan. Lha maune kan walah dari mulai blora, nek blora ketok ijek enek kayu. Wis entek nggih, sam nggone dhewe iki kayu sak ngene-ngene walah. Entek. Jarah manusia. Sing gelem jarah nggih, sing gak gelem yoga. Sejarah ki orang-orang sekitar di situ saja sampai duwe PT, duwe pabrik. Ndek kau ndak wani Pak Gus Dur, arep mbuyak Pak Gus Dur. Pokoke Pak Gus Dur iki sarep mbuyak nggih. Lah Pak Gus Dur dhuwit lho, dhuwit. Dando medhus. Wedhuse engko nek bayi siji, pamane loro, balik siji. Ora balik. Pak Gus Dur ya Allah. Duit utangan zaman kae ora balik. Ya Allah, gak dideni Pak Gus Dur kae. Ya. Ngantek saiki terus bareng dicekel mbah sapa ya Pak BY mbah sapa ku. Langsung nenggo alas duber ya walah wis wedi. Jane wedi rakyat ya asrane. Duber langsung gowo montore duber. Polisi juagatan langsung terjun. Ndek kae seandainya semacam itu Jati aman.
Ya aman-aman ya tetep dicolong ger wong-wongku ki. Nyolong Jati tapi kan siji loro. Lah aku gak langsung tas. Bret. Duh. Aku ya untuk macok ger. Aku ya termasuk penjara iki. Untuk masih cok. Wis renek enteke ger pokoke cerita ngono kuwi tak critani ning desaku ki ngono kuwi kok aku gak bukan ngene-ngene ora kok iku ki nyata dan real desaku seperti itu. Daerah Blora itu seperti itu. Banyak jati tapi sekarang sudah punah, maka terjadinya banjir di mana-mana. Randu Blatung sekarang sering banjir, dulu banjir jarang karena jati masih gede-gede, masih banyak. Saiki tandurane jagung wis dadi bisa menyerap air. Nah jati ki kene ora tak pateni mergo untuk menampung tidak panas. Semenek gede ae. Seger waras dan sengkana sudah rezekine dono plaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.